fi makanin makhsusin biniyatin makhsusatin. Jadi itikaf itu muksun makhsusun lisahsin makhsusin fi makanin makhsusin biniyatin makhsusatin. Meneng sing khusus kanggo wong sing khusus ning gone panggonan sing khusus kelawan niat sing khusus. Niku itikaf. Itikaf itu definisine meneng sing khusus kanggo wong sing khusus ning panggonan sing khusus kelawan niat sing khusus. Niku itikaf, khusus. Saderenge kula jelasnya hukum itikaf, fadilahipun supaya kula njenengan. Lah jenengan iki lah pun nunggu ning masjid suwe kakau. Nek kadang karo kula takut ini sedaya pun niat wae. Mau niat itikaf derek. Yo enten sing derek enak. Lungguh semono wene ora oleh ganjaran itikaf. Nah niku wis bolak-balik ning masjid tapi mboten oleh ganjaran itikaf. Kulo dipelajari. Fadilahe agung sanget. Jenengan nang masjid itu jamaah ya oleh, itikaf ya oleh kata masjid. Nah, napa fadilahe? Dawuhipun Rasulullah. Wa rada anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Jadi wonten hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuhipun Kanjeng Nabi, man masa fi hajat akhika makhairan lahu min itikaf isri sinina kana khairan lahu min itikaf isri sinina. Dawuh Kanjeng Nabi. Sapa sing mlaku ing dalem nekani hajate dulure kancane. Dulure kancane duwe butuh jenengan iso nyukupi ngekeki kebutuhane. Niku ganjarane luwih apik tinimbang iktikaf 10 tahun. Nek enek dulure kancane duwe hajat, jenengan niku nulungi. Man masa ku manane apa? Nulungi dulure kancane ing dalem hajate. Kuwi ganjarane luwih apik tinimbang iktikaf kacek pira? Luwih apik tinimbang iktikaf 10 tahun. 10 tahun iktikaf iku ganjarane sing apik nulungi dulure kancane. Terus ikut hadis, wa man iktafa yauman. Sapa sing iktikaf sedina ning masjid iktikaf, tujuan iktikaf ibtigha wajhillahi azza wa jalla, namung golek ibtigha nuprih ridane Allah wajillah. Iktikaf golek ridane Allah ya bae ning gone masjid tamune Gusti Allah. Mboten metu saka masjid sedina. Ja'alallahu lahu dawuhipun Kanjeng Nabi. Ja'alallahu bainahu wa bainan nari salasa khonatiqa. Kullu khondatin abadu mimma bainal khafiqaini. Ganjarane iktikaf sedina niku Allah dadosne antarane tiyang sing iktikaf kaliyan neraka jarak telung khondak. Telung khondak niki sak khondak niku pira? Kullu khondakin abadu mimma bainal khafiqaini. Setiap sak khondak luwih adoh tinimbang arah kulon lan arah wetan. Sak khondak kulon sampai etan. Donya kulon sampai etan lho nggih. Niku dawane cek luwih dawa sak khondak. Wong sing iktikaf sedina karo neraka jarake luwih adoh tinimbang telung jarak khondak, telung jarak donya. Berarti napa? Ditebihne wong sing seneng iktikaf ditebihne neraka. Tebih sanget kali neraka. Mula jenengan iman wis mlebu masjid ngeten iki nggih kudu diniati iktikaf. Diniati iktikaf niku ganjarane. Enten malih baqala aidon dawuhipun Kanjeng Nabi, mani takafa asran fi Ramadhan. Sapa sing iktikaf 10 dina ing dalem bulan Ramadan. 10 akhir niku tanggal 21 sampai tanggal 30. Kana kahajataini wa umrataini
tiyang sing iktikaf 10 akhir Ramadan diumpamane karo padha karo wong sing haji lan umroh. Haji ping pindho, umroh ping pindho. Haji ping pindho, umroh ping pindho. Alhamdulillah nggih piyambak iki pun 10 akhir Ramadan. Tapi repotnya kadang bengi sholat lail, niatnya sholat lail, boten niat iktikaf. Padahal keliru. Sing bener niku iktikaf diisi sholat lail, zikir. Niku dalam rangka ngisi iktikaf. Dalam rangka ngisi iktikaf. Jadi jenengan awak Ramadan nang masjid niku niatnya napa? Badhe iktikaf. Lah teng masjid diisi-isi neh golek tambahan dari iktikaf napa? Sholat lail, zikir-zikir, maca tasbih, sesuai Allahumma inni kafir hari niko, utawa maca Al-Qur'an iktikaf. Niku ngoten. Mboten salat laile. Nggih, iktikaf niku sing disunahne kalih Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diisi kalih ibadah-ibadah. Niku pun. Kula terus malih hukum iktikaf sakniki. Ahkamul iktikafi arba'atun. Iktikaf niku hukume enten sekawan. Hukum iktikaf hukume enten sekawan. Setunggal wajib. Enten iktikaf sing wajib niku nalikane napa? Idza nadara, nalikane nadar. Kok nek aku sembuh saka sakitku, nek aku waras saka loroku aku nadar ape iktikaf saulan. Oh, berarti niku iktikafe Pak wajib. Cara wong Jawa nu duwe ujar. Niku iktikafe dadi wajib. Saged. Nomor kalih mandub hukum iktikaf niku sunah. Wa huwa al-aslu fi. Iki hukum asal. Iktikaf niku hukum asale sunah. Mboten namung mandub kok, pokoke jenengan setiap mlebu masjid niku jenengan ana kesunah iktikaf. Luweh-luweh ing dalam bulan Ramadan 10 akhir luweh-luweh disunahne. Nomor 3 makruh. Iki dipahami ibu-ibu nggih. Enek iktikaf makruh kanggo sinten? Iktikaful mar'ati fi idni jawdiha idza kanat min dawatil haidati ma'al fitnah. Iktikaf makruh kanggo sinten? Wong wedok sing oleh izin wong lanang. Enek wong wedok diizini wong lanang iktikaf. Tapi wong wedok mau idza kana dadi ngapunten ibu nggih. Wonge endel iki apa nggih? Kemayu. Kemayu. Jadi wong wedok endel muayu. Masake boten karuan muayu ning boten bloko. Niku ning gone masjid ketemu muayu, makruh. Boten karo. Niku nek oleh izin wong lanang. Nomor sekawan haram. Iktikaf haram, iktikaf haram bidun ini saja. Jadi nek enek wong wadok iktikaf tapi sing lanang boten ngizini, niku hukume haram. Enten ibu-ibu iktikaf ke masjid semangat tapi sing lanang gak ngizini, maksa budal, senajan hukum ibadah tapi haram. Iku baleni nek hukum iktikaf niku enten sekawan. Nggih, wajib nalikane duwe ujar, bisa nadar, sunah al-aslu, makruh nalikane wong wedok sing oleh izin, wong wedok sing kemayu niku. Nomor 4 haram iktikaf wong wedok sing boten oleh izin. Wa amma adami sifati iktikaful junub al-khaidin. Nggih. Termasuk napa mboten sah iktikafe sinten wong junub kalih wong haid. Nek enten wong junub haid itikafe boten sah, bahkan haram, boten oleh mandi. Pun sakniki jelasno arkanul iktikaf. Nggih, iktikaf ngenten rukun-rukune. Rukun-rukun iktikaf. Pinten rukun iktikaf? Arkanul iktikaf arba'atun. Iktikaf niku rukune enek sekawan. Niat lubsu mu'takafun fa mu'takifun. Kudu ada 4 iki. Salah sijine boten terpenuhi iktikaf boten sah. Jadi rukun iktikaf itu siji kudu enek niat. Nomor 2 kudu enek menenge senajan delok meneng ning masjid.
Niat kok tanpa meneng ya ora, meneng tanpa niat ya boten sah, kok rukun. Nomor 4 mutakafun ke panggonan enek panggonane iki masjid, saliyane masjid boten asal. Nomor 3 wong sing iktikaf mutakifun, enek wonge, enek masjide, enek menenge, enek niate. Nah niku iktikaf enek ning papat. Enek wonge, enek masjide, enek menenge, enek niat. Nek ora enek salah sijine mboten sah. Iki enek wonge, enek masjide, enek menenge, mboten enek niate, mboten sah. Enek niate, mboten enten menenge, mboten sah. Enten menenge, enten niate, enten wonge, nanging mboten teng masjid, mboten sah. Ana iktikaf ning musala, mboten sah. Nek kula nyampekne enek tiyang bangun enggal, aja jenengan bangun musala, eman. Nek Ramadan ra iso, mboten Ramadan tok jane mboten iso iktikaf khususnya Ramadan. Nek jenengan jenenge musala niku eman, ora iso iktikaf, jeneng ana masjid. Ora sing takok, lah kono-kono wis masjid, niku ngeten. Masjid ki oleh kono-kono. Masjid ki oleh akeh, dinggon masjid oleh, sing mboten oleh akeh niku Jumatan. Nek Jumatan ra oleh pirang-pirang, nek masjid apik pirang. Masjid pirang-pirang apik. Ora nek gawe senajan cilik jeneng ana masjid supaya saged iktikaf, supaya oleh ganjaran. Nek alasane ya cilik tak patut gawe masjid, iki bahasa sing salah. Masjid tidak harus gede. Masjid itu sing penting jeneng. Iki tak jenenge masjid wis dadi. Mbah iku namung 2 meter napa 1 meter jenenge masjid dadi. Enek duwe iktikaf. Ana alasane. Lah kok kono masjid wis pirang-pirang, kono masjid masuk masjid oke. Salah kan lu. Masjid ki malah apik nek oke. Masjid ki apik nek oke. Sing ora oleh oke niku Jumatan, ora oleh oke. Oke kono Jumatan derek-derek sak kami tuan Jumatan itu mboten asal. Iku jenenge ta'addudul Jumat. Mboten asal. Aku kudu dipahami. Lah nek setiap nek kok nggih musala kadang kan gak paham. Ilingne, mesane dijenengi musala. Lah nek Ramadan ganjaran kesunahan iktikaf ngeten iki lak ya ora iso. Akhire mboten nek. Nah niku kudu dipahami. Dadi rukun iktikaf ana papat. Eneng masjide, eneng wonge, eneng menenge, eneng niat. Papat. Kurang siji mboten sah. Kalau jenengan iki wis bener, wis eneng masjide, eneng wonge, eneng menenge, karek wis eneng niate apa ora? Nah niku ya kudu papat iku terpenuhi. Nggih. Surutul itikaf sitatun. Nek rukun itikaf enek papat, syarat sah itikaf enek 6. Syarat sah itikaf enek 6. Nek rukun enek papat, hukum enek papat, rukun enek papat, syarat sah itikaf niku enek 6. Siji, an-niyatu wajib. Syarat sah. Siji niat, innamal a'malu binniyat. Lah panggonane niat piye nek wis meneng, sampeyan mlebu masjid, wis meneng sampeyan niat. Saged bar salat sunah sing kula sampeyan niku. Utawa pas wis meneng kada tumanenah ngenteni imam takbir, niku lak meneng kok saderenge niku jenengan niat iktikaf pun sak pokoke wis meneng. Aja tasik laku. Nah iku niat. Bahkan misalnya di tengah-tengah salat pun angsal dengan niat iktikaf. Tapi aku ngurung niat. Utawa nggih, sampean ku bar salat bapak tahiyat masjid bar salam terus jenengan kan wis meneng lho, wis rong rakaat terus jenengan niat iktikaf. Pokoke wis meneng, aja lalikane mlebu ning lawang wis niat. Itu dereng saged. Nomor kali syarat saya ayatun fi masjidin khalisin al-masjidiyah. Ini gila. Fala tasifu fi musul auribat. Panggonan sing dienggo iktikaf kudu masjid murni diarani masjid. Jadi fi masjidin khalisin al-masjidiyah. Fi masjidin khalisil masjidiyah. Masjid sing jelas masjidane. Masjid sing ora. Jadi nek kapan ora amal kudu maksudnya jenengan takok, napa enten Pak? Masjid sing ra murni masjide. Lho enek. Niku jenenge masjid sing tenggene panggonan mausunya. Panggonan sing umum, wa amal
2 meter kene, 2 meter kene. Pokoke sing 2 meter masjid, sing 2 meter ora jelas. Iku jenenge sae. Lah ngeten iki mboten sah dalem itikaf. Perkara apa? Dereng murni kemasjidan. Tasik sae. Enek sing masjid, enek sing ora. Beda nek wis disekat set 2 meter iki masjid, sing 2 meter ora. Iki wis khalis masjidian. Termasuk masjid iki wis khalis masjidian. Masjid-masjid khalis. Jadi misalnya jenengan di kamarnya jenengan wakaf masjid saged. Omah mangan itu di wakaf masjid sak kamar kok niku saged. Tapi sing sak kamar itu mergo wis masjid boten kena didol, mergo la masjid ila wakaf. Jadi kamar jenengan kita wakaf masjid jenengan anaknya supaya lho nek itikaf ra dodo. Itikaf ning omah wis iso, mergo kamare wis masjid niku saged. Boten kudu masjid berbentuk bangunan kaya masjid. Boten kamare jenengan niku sing nggon salat jenengan wakafne masjid niku saged. Cuma wis boten oleh didol. Mergo wis aran masjid, ket ya ora ning kono. Wis dihukumil masjid. Kena itikaf. Dadi itikaf ning omah. Enak. Nah, niku saged. Jadi kudu teng masjid. Mula nek mami ala musala dienggo wakaf. Itikaf teng musala mboten sah, itikaf teng pondok mboten sah. Mergo napa? Mau arkan itikaf, rukun itikaf papat. Masjid kudu dimakani maksus termasuk kudu dipahami nggih. Dadi nek mboten teng masjid jenengan teng itikaf. Musala gedene kaya apa nek musala mboten kena kagem itikaf. Cilik kaya apa nek dijenengi masjid kena kanggo itikaf. Mula nomor 3 alam sufi faqatu mana salat. Meneng ning gone itikaf. Iki ukurane pinten minimal diarani wis oleh ganjaran itikaf. Iki meneng sing pira wektune? Didhawuhne meneng sak dhuwure tumak ninae salat. Tumak ninae salat juga diqadri subhanallah. Subhanallah itu pinten detik? Subhanallah kali detik sak detik. Subhanallah. Kok jenengan meneng wis enek sak menit. Mbok niku wis kena itikaf. Pengen ning masjid ta bapak itikaf sik dulu oleh sak menit oleh wis oleh ganjarane itikaf boten kudu jam-jaman minimal. Tapi itikaf itu lebih lama ya lebih baik. Cuma enek minimal. Jadi nek ning masjid muni rae mlebu lawang kono metu lawang kono niat itikaf nggih boten sah. Mergo boten iki lawang oke munyer lewat lawang metune mlebune ngoten nggih. Nah niku nggih boten itikaf, mergo boten meneng. Kudu enek menenge. Menenge pinten? Fauqa tumaninati shalah. Wis berarti sekitar 3 detik, 4 detik atau 5 detik wis kena diarani itikaf. Wong dhuwure pacan subhanallah. Iku mun diarani meneng. Jadi fala yasifu ma'amuru biduni wukuf. Ora oleh mudir wa amma bil balita yasifu ana ma'amuru wukuf. Murur biduni wukuf. Murur iki tegese mlebu. Tapi nek munyere dilibat ning jero ora metu munyere niku sah. Wis diarani meneng. Ya ning sak jam iku munyere. Wah, kan mboten metu. Nah niku dimaksud wa amma binisbah lit taraddud fayasifu. Niku jenenge taraddud boten murur. Nek murur boten sah, murur iku metu liwat lawang kono metu kono iki jenenge murur. Kalau nek wong kan boten napa-napa murur. Boten haram, mergo liwat. Wong junub bareng murur boten haram, mergo boten muksu. Wong junub liwat lawang kene metu tawon mlebu masjid, boten haram, mergo dhek ora muksu, murur liwat. Sing boten oleh itu apa? Muksu termasuk taraddud, munyer ning jero. Nah niku nek wong junub haram, nek wong napa jenenge itikaf, mung diarani itikaf. Senajan boten lungguh, munyer. Mergo boten murur. Nah niku pahamane ngoten. Pun. Terusipun. Akbar ana sadane akbar, wong itikaf kudu suci. Kalau nek di hadas junub yo khair nifas batal kudu adus. Tiange itikaf ning masjid. Barang ngono terus turu masjid ngipi basah misalnya kan junub. Nah itu berarti itikaf batal. Tapi ya piye? Ya harus metu masjid adus. Bar adus mlebu nek. Mergo nek wong junub hadas besar, nek hadas cilik nuntut mboten apa-apa. Mboten batal itikaf nuntut. Sing batal itikaf iku napa? Hadas
terus oleh ganjaran itikaf. Bukan itikaf tidak harus suci dari batas kecil. Yang harus suci dari batas besar. Itu itikaf. Termasuk haid. Nomor bangsane al-aqlu. Butuh waras wong edan nggih mboten sah. Nomor 6 al-islamu, Islam. Niku itikaf. Kula wangsul malih. Syarat sah itikaf. Niate panggonane kudu masjid kudu meneng minimal sak dhuwure subhanallah. Nomor 4 kudu suci saka hadas gede-gede. Nomor 5 kudu diakal. Nomor 6 Islam. Nah, termasuk kula jenengan iki wis menetapi syarat, wis niat, wis meneng ning masjid. Gitu. Panggonane wis masjid, niat manggon ning masjid, meneng ning masjid, suci karo hadas gede, nggih waras, nggih is. Nah, kula jenengan iki gampang nek apale syarat delok awake dhewe iki wis menetapi syarat. Waras, boten edan, agamane Islam, hadas ora duwe, meneng ning masjid, panggonan sing dienggo meneng masjid, terus awake dhewe niat. Nah, niku surut. Iku dadi syarat sah itikaf. Pun dereng pisan. Pun apa dereng? Dereng kula terusaken. Sunanul itikaf. Nah niki menawi kula jenengan niku pengen itikaf ana kesunan-kesunan. Wau kan menjelaskan hukum, syarat sah, rukun. Saniki kesunan-kesunan supaya itikaf lan sempurna. Enten kesunan-kesunan kagem yang itikaf. Siji ayatun fi jami'in ayatukum fi jumat. Disunane itikaf ning gone masjid jami'. Masjid jami' iki masjid sing dinggone Jumatan. Lah jenengan iki termasuk wis bejo. Mergo apa? Ning gone masjid sing dinggone sunah. Luwih akeh kan sunah. Masjid kono ya angsal sing masjid. Cuma luwih disunahne itikaf ning gone masjid jamek dalam bahasa syariat. Niku mboten ke masjid jamek iki masjid agung ngene mboten. Masjid jamek dalam bahasa syariat, masjid yang di situ dibuat untuk Jumatan. Itu jenenge masjid jamek. Nah, termasuk masjid takwa iki masjid jamek. Nah, ingin itikaf ning masjid takwa. Niku sunah. Nomor 2 ayatun ayaman kamilan wal afdal dhamul lailati ilal yaum. Itikaf sing apik sedina sempurna. Sing apik ngumpul ning wengi. Dadi sedina sewengi ning masjid ayo hebat. Nek saged nggih, misale sak orang pisan setahun pisan. Nah, ini dapur dikeki kok. Nek pengen masak kan dapur. Pengen itikaf, kadang sing tak delok terus sing terus itu kantin. Tak itikaf terus rima wengi. Niat orang. Karena niat orang. Niat orang. Karo Pak tukang bener rima wengi ne. Karena niat orang. Walaupun minimal tapi ada kesunan. Kesebagian kesunan. Walaupun awake dhewe 2 menit wis oleh cuma sunah iki yo. Ayatun ayaman kamilan sedina utuh. Nah, apik ngumpulne wengi karo ini. Nomor 3 ayatun iman. Iki terah niat itikaf tenan iki. Nek itikaf kalih poso. Nggih itikaf sareng kalih poso. Sareng kalih poso. Nomor sekawane ayat surah An-Nahl wa ibadah. Ngapah-ngapane ndonga zikir ibadah. Itikaf masjid. Ya zikir, kok kesel zikir ya ngaji Quran, kesel ngaji ndonga, nira ibadah. Mau turu ora apa-apa, turu ke masjid mboten napa-napa. Tilem nang masjid mboten napa-napa. Ya diitung itikaf. Ora itikaf. Tapi aja akeh turune. Senajan iki ora sah. Ayat tukal makruhat ninggal perkara sing dikruhne nggih ngomong-ngomong nganggur lawal-lawal. Ayat durahu li sustabu alaihi salatu. Ayat durahu li sabda. Jadi nadar supaya digandar. Maksudnya piye? Dinadari. Aku nadar. Jenengan kira kita nadar. Supaya napa? Oleh ganjaran kaya gandaran
nambahi masalah pengertian khususnya tentang masalah etika bisa terus memale. Pingapunten kagem malam Sabtu mijing libur nggih wonten kegiatan khotbah muga pingapunten dari ngaji ketika kalih mijing wonten undangan malam minggu mijing ke Masjid Taqwa ana kegiatan karo Ibnu TPNU kecamatan badhe ngawontenaken selawatan apa jamaah itu sedaya diundang. Betul saat kepilangan Bu, namun hadir mawon, kalau pelangan sedaya jamaah manten Isa, mijing ibu-ibu nggih